bedane apa menungso lak nyebrang kok mesti tolah-toleh, lak pitik ora tau tolah-toleh. Naluri sebagai manusia ingin selamat, mencari keselamatan harus Alah, kakean jawaban. Karena manusia punya akal dan pikiran, nek pitik gak duwe. Ada. Gak bisa. Sebab apa? Perkarane menungso lak toleh-toleh, sebab pitik gak toleh-toleh iki mripate ning kene karo ning kene. Lah lak menungso, mripate lak ning apa itu toleh? Enek. Lah pitik gak mripate kene ya mlaku gini. Iso tak slikar kuwi. Bisa. Lah yang nangguri pitik PC ya tetep ngene. Opane PC lho. Mital goreng matane nggur siji kok. Sing tekan lagi pitik setruk lho. pitik PC apa enek pitik PC. Ngomong-ngomong masalah gajah. Piye carane misahne antarane gajah gede karo gajah cilik? Carane misahne gajah gede karo gajah cilik. Gajah cilik digawa. Sing gede nututi. Gajah cilik gawa ning